Wadah sing kiwa nggih mboten sing tengen nggih mboten. Jare ora botak kan. Wadah dah. Sing pita sing iki apa sing iki sing kiwa sing tengen. Sing gedhe nggih mboten sing cilik nggih mboten. Wong jare kendel. Sampeyan penuruti abang-abangane tiyang wae. Lah iki abang-abang iku dhewe. Wah kok gak mlayu blaeng iki. Aduh, safari. Rungku cek kandel apa cek tipis ri. Wes ri, aku tulung ono temenan Riri. Kalau tulung apa? Wah, kon tak omongi. Saka rumangsaku aku dadi tanggane Kartolo gak tahu aku duwe kesalahan karo pamane Kartolo. Kene iki banter dadu diajak polisi ngene. Ora apa. Rungokno tak omong aku iki. Pamane Kartolo itu cemburu ambek aku dinding-dinding. Lho cemburu ana persoalane. Lho lah karena persoalane mos apa aku dober-uber. Lah iya nek wong gak ana persoalane cemburu iku mustahil. Ah mustajab. Lah iki. Mustajab bareng. Lah dulure mustari bareng iki. Kayak kan ganggu keluargane. Lah apa? Nek aku ya gak tau ndudu nek nyapa sing wedok pancen iya tepak nang pasar. Yuk teng pundi yuk. Lho dek warteng pegen. Lho dari Kartolo itu mang temburuan. Dingki antara niri. Nah iku apa? Karo Jawane wae gak nulungi wong gelek-gelek nyeluk tolong. Pirangane tolong famili kuri. Dengan rembug dari dulu. Nulamongan dari Pak Lek. Rasane kon seneng nek ana kancamu mati ngoten. Jare dulur ae. Wah. Kon iku wis gak ya apa tulung ngono ri. Iki ngiring aku kene. Kon tak omong ngiring kok. Lho, Pak, mboten, Pak. Iki nomor 1 sing kiwa nomor 2. Antep sing nomor 1. Iya. Lalu wong sing nomor 1. Ya apa? Antep atos iki. Rasane disenggol notok ae abuh pipiku iki. Lah kon niku aja guyen ta. Niat pesen iki nang pesen digawakno ngene ya. Omong amu. Nek aku engken tak dhisik kulo melok takon wak. Nek napa niki sik? Iki yang sami ya. Takon, takon. Meneng aja melok ngomong. Niki kawetane yen apa? Iki mang jarine ana daya dari Kartolo, ana daya Munawar, kabar kawusana. Pendekat. Kok kene iki? Kabar kawusana niku terusane. Terusé ngono ta. Mang ngono ya. Bareng wis aku teko apa sih iki? Kartolo iki ngomong ana tamu Kartolo iki. Golek boto. Ngomong sampe nek awake. Kartolo pesen enten tamu Kartolo niki. Terus sing Kartolo niku sing pundi? Gak panjane Pak Tok hari iki ngomongnya gak patek pasen mergo gusine melentung. Kata lo apa nang sampean ta? Ngene yo. Ngomong kali sampean nek tamu. Ana tamu Munawar. Lah tujuane Munawar. Dari tuku boto. Ora ngono lho iki, Mang. Tuku boto. Iya. Terus sampean jawabin contoh. Tak gawe contoh ya iki. Eh lah, lakon kok iso wedi mlayu mong perkara iki gawe contoh lho. Lho wong aku jare jenteng-jenteng terus sampean ngasap boto kula. Sopo sing ngasap awakmu? Mboten sentimen kali kulo. Iga kurang asar. Sing ngomong jange ngasap kono iki sapa? Dari Kartolo. Kartolo? Kok ya aku ri. Kok niki apa sih lo? Oh, napa Mas? Maman nguber-nguber. Lah ya kok. Penuh lah gelap botol cak warga. Gak, kon durung tau tak balik nonang jaman kelanggengan kok kok. Eh penuh lah gelap botol sih. Aku dolek botol. Golek botol man. Kok gak tau berubur melayu. Lah apa melayu kan. Cari kata diasap itu. Sopo sih ngomong. Lah kon mang. Lah iya aku sih ngomong. Kalau ngomong asap botol itu sopo. Gak bener. Dolek kon itu pamane Kartolo ndelok kon nek koyo ban kanisira. Kange ditipisno terus kok ditembel. Kon niku nek ngomong ngene lah nyentak rek daya Munawir tak ulet-ulet garbul. Duh kadung mlebu. 20, Pak. Kadung entek.
Bali yang ngono lah. Ya sementara boto diusungi rono, menemlek wis dadi ya. Wis dadi omahe iku didol ngono, dadi dhuwit sik bali. Hari didol kok dhuwit nang aku. Iya bali ya hari ya. Iya aku ambek bojoku nggolong kloson. Minggat. Kok lu digenano kancane gak? Genano apa wong ngajak loro jane. Balekno lho. Balekno. Balekno 20 sih. 20. Iki ana dhuwit 50. Saya susuk 30 sih. Ini 30. Sono dhisik 30. Nah, sing sabar susuk no dhisik. Dadi 20 ambek 30 jangan 50. Enggak dhisik. Iki susuk telur, lah sing 20 lho. Lho, kene lak ngutang aku nang 20 sih. 20. Iki dhuwitku 50, susukno 30 sih. Lah nek wis tak jangkepi 30. Iya, jangkep 50. Iya, nang krene nang ngono lho. 50 endi wong wis entek. Lho, kok niki jangkep 50 iku utangi, lagi saiki nyilih 30 maneh lho, Pak. Lah nek kon nyilih aku 30 tak dodol kombongi pitik iki. Wong ngiling-ngiling kon kanca mbek aku. Aku nulung lak gak elek ta. Iya, wong memprak seduluran iku enak. Aku lek nulung iki ya tetep elek kon di. Piye pira? Pira? Boto pira, Pak? 20. 20. Gak kurang ah. Gak wis. Wis ta kon nek boto ngomong kurang ah. 20 wis. Heh? 20. Wis. Wis. Duwe pamanmu ta. Yo, pamanmu aku. Kon iki malah muruki wong gak iso malah kon muruki pinter yo aku iki. Halo, kon iso nyaur ta gak? Iso wis. Pokoke boto njupuk ae wis. Ngono ah. Ndi sing kok butuhno? Cuma aja kakek sitok ae dhisik. Ya. Engko rendeng maneh tak sauri maneh sitok. Ya. Loro papat tak kene gak kanjel ya omah. Engko 10 tahun jangkep pisan dadi omah ya. Aku ambek bojoku wis ludes kan. Lho, kon iki mung ya apa, Cak? Ya sing ngene lari iki, Mang. Fotone cek dhisik iki dhisik Munawar. Ngono ta. Ulun ngarep lak terop akeh. Iya, iya. Tapi kaya terop Munawar gak tak jak. Ngono lho, ya. Terus duwi e cek gak nyaur. Gak nyaur. Ya. Tambah kon ulet-ulet kon iki. Ngene lho, Lo. Ngene aku dhewe malah. Ngeten lho, Pak Amin. Iya, iya. Urusan dhuwit kula ndek Kartolo, sementara niki mboten dibalekaken mboten napa-napa. Kula suwun kesadaran sampean kali kula. Iya ya. Boto mawon sampean kirim mriku teng omah kula. Ngono ta. Dene enten kekurangane. Pun tak gampang. Ya wis, pokoke awakmu. Duit niku lak gampang ta gampang. Gampang dolekane. Tapi nek kadung pedotis duluran niku wis usah. Repot-repot anjane. Kudu dijarai. Aja maneh pedotis duluran gak iso sambungane. Iya temenan. Wong aku wingi nane nek pasar malam kepedotan kolore celana. Sambungane angel. Iso geli tepung tapi nek ono ono iringane toko kok. Ta pare iku dulur karo dhuwit lek kanggo aku iku apa dhuwit. Lah. Aku muni lah. Ayo, ngene lho rek. Apa dulur? Kabeh ku wong sing penting kok ngomong. Iya. Dadi omong iki nek gak bener ya ayo dibenerno. Bener. Sing salah ya disalahno. Sing penting teko nang me paman, paman lunggu ono ya. Nggih, kan iki ya apa sih? Maksude kursine kula lunggu terus diajak. Tundingan. Pokoke 20.000 engko tak golekno. Benar lek butuh wedi apa-apa nang paman iki garangan gedhe. Wedhe wis. Wong iki wanita torok mas sing ngene. Aja pate. Kok sembarang mlaku masih torok apa-apa. Wedhi kan dalem pirang mboten nek wedhi pun niki lho balungan. Oh balungan. Make nggo Mas. Balungane wong kuno iku sing ngene. Masih yo. Kok takon ke balungane wong kuno. Gampang. Pekore kowe dirunding lah saiki nang paman ya nduk kono ana slametan ya. Gitu. Mbancai Suli. Oh, Suli. Suli, banyak Suli. Sing ngruju. Iya, asu cilik lho. Cetalenno saiki. Oh, gedhe. Ale wis jenenge Mince. Ayo, ngombe-ngombe kene. Ayo, ngombe-ngombe.